Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa Santang TV ingkang kinurmatan. Ing dinten Radipon tanggal 2 November tahun 2000 selangkung Kula Bintang lan kula Safa badhe nglantaraken pawarta babagan Jangan Temi Kaliurang salah sawijining panganan khas ing lereng Gunung Merapi ingkang misuwur wonten ing daerah istimewa Yogyakarta. Nguri-uri budaya nyawiji Nusantara. Sugeng enjing Bu badhe tanglet menapa jadah tempe niku dipun remeni kalih tiyang kathah. Napa nggih jadah tempe niku enak. Diremeni tiyang kathah wong kase anu nggih lereng Merapi riki sik damel tiyang-tiyang sepuh riki. Jadah tempe niku didamel saking napa Bu? Nggih saking ketan kalih klopo. Ketan kalih klopo. Mekaten pawarta saking Santang TV. Mugi-mugi kita tansah nguri-uri kabudayan Jawi kanthi rasa tresna